Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angen-angene ati penyejuk ati. Iki ya gawe lagu sik. Lagune kan nggo pujian. Iki kan ape poso. Pujiane piye? Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa ufir lana mamada ya wasi'al karami. Monggo salat, monggo salat, monggo salat, monggo salat kanggo sangu neng akhirat. 17 rakaat rina wengi aja telat. Yen ajeg salate bakal jejet agemane. Yen ninggal salate bakal rubuh agemane. Wis nyata salat dadi cagake agama. Wis nyata salat dadi kuncine swarga, kuncine swarga. Muslimin sedaya jaler estri enom lan tuwa. Mumpung ana ngalam donya 5 wektu lakonana. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa ufir lana mamada ya wasi'al karami. Monggo salat, monggo salat, monggo salat, monggo salat kanggo sangu neng akhirat. 17 rakaat rina wengi aja telat. Yen ajeg salate bakal jejeg agemane. Yen ninggal salate bakal rubuh agemane. Wis nyata salat dadi cagake agama. Wis nyata salat dadi kuncine swarga, kuncine swarga. Muslimin sedaya jaler estri enom lan tuwa. Mumpung ana ngalam donya 5 wektu lakonana. Wis nyata salat dadi cagake agama. Wis nyata
Salat dadi kuncine swarga, kuncine swarga. Muslimin sedaya jaler restri enom lan tuwa, mumpung ana ngalam dunya limang wektu lakonana. Ya kuwi salat cagahe agama. As-sholatu aimaduddin faman tarakaha faqad hadamaddin. Barang siapa mendirikan sholat, sesungguhnya ia telah menegakkan tiang agamanya. Barang siapa meninggalkan sholat, sesungguhnya ia telah merobohkan agamanya. Gitu. Lah kuncine swarga apa casin? Lah wong salat iku kan ya saurunge takbir maca, saurunge niat kan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah baru niat usolli. Lah kuwi kenapa kok dikon syahadat sih? Ora roh engko saurunge salat kowe mung dadi wong apa sedelas ngarani res kafir. Masa aku ngarani kafir iku ya lucu men kan, padahal juga ya ngono kuwi lah berarti kan ngono. Syahadat sik. Ngono wis syahadat kan dadi wong muslim kan. Undang dadi wong sing murtad, keluar dari apa pakem-pakeme Islam. Mulane ya saurunge salat mung syahadat sik. Kok langge krungu iki casin lah ya ora. Lah kowe jere sapa casin ya sing krungokno wong rikala jaman semono ora kae. Mulane syahadat kuncine swarga. Kowe kok mbawa ceramah kan katanya dalang ceramahe mbel gedas ngene iki ya piye nane? Ya wis kudu sak kuduku arep gedabru sapa sak kuduku. Ngono kuwi inspirasi ujug-ujug ya metu dhewe. Ngono ngger. Lah mukadimah ngono ke pembawa acara ya sembaut wis apa wae anggar diniati iso ya iso. Kaya pidato kanggo bar ngimami traweh ke leren ape witir kan leren sik to, digawe apane kultum apa ning ngarane ceramah sedelo. Langsung angkat ae, singkat padat jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para jamaah sedaya ingkang kawula mulyakaken. Sepindah monggo kita muji syukur wonten ing ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin ingkang menapa wonten panjenengan sedaya ing wekdal punika sampun diparingi pinten-pinten kenikmatan ingkang arupi saged salat jamaah traweh kanthi slamet rinten kelawan dalu lan sapawingkingipun. Wis singkat wis jelas. Engko dijabar dawa. Kaping kalihipun selawat salam kunjuk dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi harapan mugi-mugi kula panjenengan sedaya benjing wonten ing dinten yaumil kiamah pikantuk syafaatipun ingkang arupi syafaatul uzma. Amin ya rabbal alamin. Kaping tiganipun kula teng mriki minangkani wakil saking panjenengan sedaya anggenipun ngimami traweh ing wekdal punika. Ngono. Ya
ngene iki adibu auladakum ala salase khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ali baitihi wa qiraatil Qur'an. Ajarno para anak-anakmu ing atase telung perkara. Siji hubbi nabiyikum demen nabimu, hubbi ahli baitihi dan cinta keluarga, wa hubbi qiraatil Qur'an dan cinta membaca Al-Qur'an. Wes singkat padat jelas. Ya, Pak. Aku ngimami traweh suwi-suwi kaya wong ngono kuwi lha sowen langsung ae. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Minal jinnati wan nas. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Qul huwa ngono sowen. Pokoke qul hu iki. Surate sing dawa-dawa diganti alif lam mim Allahu akbar qul hu nun qul hu ngono ae ora singkat padat jelas. Pengen oleh ganjaran akeh, pengen ganjaran akeh justru malah salate sing cepet kuwi, trawehe sing cepet. Jadi wong urip nang kota emang yo iki malam minggu jalan-jalan cah rame ratane mumpung martabake cak sini jek iki urung kewengan tandang prono lho. Pikiran wong traweh kan ngono nek traweh kesuwen. Lah nek traweh cepet dolin amin nun Allahu akbar dolin amin cepet qul huwallahu ahad pokoke alif lam mim karo qul huwallahu ahad kuwi nun qul huwallahu ahad wis ngono ae cepet 10 menit bar ya ora. Pengen oleh ganjaran akeh lah jalan-jalan yo ganjaran, jalan-jalan karo maca selawat karo zikir ganjarane akeh. Ora mung traweh tok. Ono guys, pemahamane dhewe-dhewe dadi urip nang nggon situasi keramaian kita harus bisa menentukan piye to jamaahku, piye to keadaan jamaahku enek sing meteng apa ora ngono. Lah nek enek sing meteng gedhe ya dikandhani kok. Di voting dhisik para jamaah iki enek sing meteng apa gak, iki njaluk sing cepet apa sing suwe ngono. Njaluk sing cepet langsung ae kul huli. Kul hu nun alif lam mim nun shot wis ngono ae toha cepet. Kalau apa kesonalan tabat siada ya wis ngono ning aja ngono. Zamane guys saiki zamane tiktokan, zamane konten apa ndang live tiktok kok iso mbok gawe suwe-suwe iki piye nek traweh ayo entek jamaahmu. Lah nek digawe cepet ngono jamaah dijamin full wis to. Musala kono traweh suwi wong kono petukan wong kene. Kono lho cepet sing imame 10 menit bar. Ya sesuk tak rono. Entek jamaah wis to, percaya aku. Singkat padat. Pengen ganjaran akeh live TikTok yo ganjaran live TikTok. Allah. Karo selawatan live TikTok yo akeh ganjarane kok. Lek ganjaran ki ora nuruti imam sowan kuwi wis ora. Ya iki imam sing suwi-suwi ya ora usah tersinggung, kowe botom suwe tutukno lem suwe-suwenan. Lah pengenku cepet ya tak kontinuno cepet. Oke guys, kita hapus lantai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.